Mas But sapa? Gawe cakar ayam. Nang omah engko. Mboten di utang kemawon. Yo sembarang. Lah gunting iki wong tong iki. Cekek catur iki nang Bu. Yo sembarang. Ini tingginya 2 meter. Binjing, Mbah. Cocokan yang mereka mau, Bu. Cocok lagi, pendidikannya itu. Mana, Kang? Oke. Kalau isi kalian mau, lihat lagi, yo. Pagi ini rasa ngorok, ya, Mak. Ini pakai kabel besar semua. Tenggriyo kan drama ane pas to, Mbah. Alah wis dah gak ruangan iki, Mbah. Wah, ampun mboten suwe. Nanti ketinggiannya jalan ini slope ini. Ini sudah mulai dinding keliling. Limbo, Kang. Molene bijing di getong aler, Mbah, ngecor teler. Nggih, nika. Pun siap nih kok. Aduh. Ayo Mbah, balapan Mbah. Niki damel nopo ngeten iki Mbah jawane? Oh, sapune ta carane? Lah sapu kathah lho Kang Teng. Dalam. Kang kan lah dekat taku ojo syukur ae Kang. Ora kok loro nih lho Kang, tetanus bahaya. Cedek noke nih Kang penak drime. Ayo damel landang nih kok. Kabeh sumbure. Dek nek tikus kecemplung, Kang. Sing kanehno wae. Buning banyune, Kang. Iki nyatu padha karo sumur to. Yo, petanine mangrem. Lah nggih. Petani ini marem bar panen. Biyu kelar tiga ijolo kayak ngono pun tidak larang jolo nih gimba.
Ya, tinggal yang buat tempat aman.